Pumasanya pratangga pati windu wiyat maledhek mancolot putu sing sewang ulun lamat-lamat sadosa matekya wilang bojleng iblis lanat padha gajekan ya pandhaku ya donyaku ya hamal-hamalku dhewe ana ratu gagah piteksa mapan nang ngarepku kene sapa kowe ya tambuh marang aku ratu saka ing praja negara Ngastina jenengku Prabu Duryudana kowe Prabu Duryudana dasar para nyata kaya ana wujuding manungsa cat katon catura kowe kuwi wujuding iblis apa wujuding jin setan preprayangan langap waton ngucap kowe Duryudana apa ora ngerti kondanging Godayekma jaman samono aku nglenggahi praja negara Ngastina aku jejuluk Prabu Rahwana ya Prabu Dasamuka. Kowe lengaran Prabu Rahwana ya Prabu Dasamuka. Sak ngertiku Prabu Dasamuka kuwi wis seda, wis mati sakjroning srating Ramayana gugur ning tangane Prabu Ramawijaya pancen para nyata. Nanging mangerti ya Prabu Duryudana lamun to aku mati ning ragaku senadyan to ragaku mati ning sukmaku isih urip aku isih mapan ning swarga bandhang ya swarga pangrantunan mula Duryudana kowe mengira aja ngalangi dalan lakuku ana ing kene aku bakal tumuju ana ing negara Ndarawati pamriyane apa kowe mapan ning negara Ndarawati mbah ora idhep bakune aku dina iki kudu bisa nyidra titising Bathari Widawati